Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Keri Keri Keri. Lagi aku neng omahe mbok pohku belum. Tak dudoi jalur ekstrim martuku es lilin. Ayo tak repekno. Ayo Dik. Lagi jalur yo kene iki tok ngono. Isane lewat duren ngono. Iki ngene yo ngene iki terpencil. Hanya beberapa rumah tok. Iki make ngaret bolong golek pakan dus. Tenis sik kok bablas sik. Sik bolo. Jalur ekstrim ki kok. Lewat di. Oke. Lewat kene bolo tibake. Lho ki engko jutol endi? Balah. Nuruti bocil-bocil ki mbah ki. Ki kulon kali kono wis beda desa, wetan kali wis beda desa bolo. Iki yo sawah. Dinding-dinding sawah. Ngono. Wis dalah. Ki ora tak dudohne iki bocile ngono kebenet aku. Kita ikuti saja bocil-bocil FF ini. Lho ning ndi wonge kok mbok bukaki dipanggil sik. Anak pura. Anak pura. Itu sudah kali bolo. Oke wis kali. Lewat pundi to? Iki to. Iki to mlebet mriki. Tumbas es. Nggih niku. Mondok 10.000 Mbak campur. Campur Dik, jangan yang panjang toh, sama sing bubur. bubur. Juga sa. Rasane, Mbak. Jan sembrono jipuke dhewe-dhewe iki jan jiblek aku. Ben ra apa-apa, Mbak. Rasane ndi ambune iki. Sik bedi jipukne mbake ngambyur. Ya, jipuk. 1, Diitung. 2, 3, 4. Kejek 1 ke bubure. 5, 6, 7, 8. Kurang 1 neh. Sing panjang, Mbak. Benjuk iki, Mbak. Nah, Iya. makasih. Ya, kurang. Ya. Yo. Lewat kono, Dek, lewat kono iso gak? Kono lho. Halah. Iki tak dudoi jalur ekstrim, bro, ekstrim. Yo wis jalure iki wat nek gak ngerti wat jembatan. Kayak Marorono duren. Lah iki kali. Iki lewate kene ya iso, dadi ora lewat sing mau. Jadi nek wayah saat kaline enak bolo cithek, tapi lunyu lumut tok ngono lho. Dari kuwi jaman aku cilik wong adus kali akeh ning kene. Jadi nek aku ki cilikanku uripku ning kene, gaene turu ning nggone mbahku. Lah iki kan omahe mbahku to bolo. Lah iki jadi nek mbok pohku kuwi arep blonjo kuwi lewate kene iki nyabrang rono.
arep tuku sego pecel. Soalnya aksesnya yo cuma siji iki. Nek gak pengen nyabrang kali yo lewat ke mau wot sesek jembatan lah. Ki terus ki munggah Rewono. Ngono lha wi. Ki 10.000 dapat banyak nih. Anu, es pensilnya dari susu. Terus karo es kacang hijau. Ngono. Lah. Ki jewet kok ngene. Elah. Engko tak repiokno amek jewet lho. Tapi iso ora wong. Kahanane wete kok ngono. Ki ekstrem bolo jalane. Ki kira-kira liwat kene sedina ping 5 cilik awakmu. Apa iki? Munggah nah iki. Halah sak tuku es. Sak kesel iki. Ngono, halah. Lagi munggah kene kono lho wi. Halah. Kesel wis e. Kesel. Kosek rono. Lah, akses jalan satu-satunya. Aku iki. Aku taruh. Mas kasih Repan. Ini kan. Enak sing anu lho Pan, kacang ijo lho. Ini mbok stop kok. Enggak lah. Apa stop? Nah, itu ora ketok. Enggak. Sensor ra ganteng. Loh. Rasanya kok kayak rujak. Cuaca hari ini panas sekali belum? Panas. Nah, lur kita jadi apa iki? Dek mau bar tuku es langsung bablas tuku Mentol Corah. Iki lokasine ning Besari lho. Cuaca panas niki enake mangan pedes-pedes. Akhire melayu ning Besari. Kok mari ngono. Kok nek kena ngerah juwet. Nek gak kena ya gak usah ngerah. Soalnya wete dhuwur gedhi. Kerenggone nembing ning kok. Sing nggo pinggir ngono lho dadi nggone. Lagi ancer-ancere ning ngarepe masjid apa ki? Masjid Al Hidayah Musola. Ngarepe pas. Oke, mau aku karo adikku langsung cus lanjut kita pulang lagi pulang menuju ke rumah yang tadi. Dawi nek pertigaan ke ngulon wi cuculane ning omahku bro tak sepilno. Lah ke nggone wong nyebrang ke nek ngulon rene kuwi jutulane langsung ning omahku. Lagi berhubung aku meng ning mbakku ya bablas. Nah, lur tak sepilno dalane iki lho ekstrim tekan ngene iki. Iki nek apa jenenge nek udan impe ya jan gak mbloko kae anune mbete. Iki wis gak enek bantuan dalan
Soale apa iki jati-jati dalan iki jek melok jati iki.